ngaret iki apa ono neh. Entuke sakmene yo. Memang kancaku ning ndi lho cacah. Wah. Kok malah pelayan iki piye? Wis tok banyu apa urung? Gatel kabeh. Ana apa kok sambat terus? Ana ngisor kono malah dikubung rawe kok. Rawe? Iya. Dak malah enak. Lah kok enak piye? Oh, gendeng. Kembang rawe. Ayo tebang. Ana apa janjane kok kowe gremeng terus? Ora gremenge piye? Saben dina ngaret tok entar-entar panasan terus. Ya wis tanggung jawab awake dhewe ngopeni karo ponakanem Joko Mercu. Ngopeni yo ngopeni ya, Des. Lah nek mbok retno terus mangane kepiye? Ya saiki delok-delok ah. Delok apa? Lho ngape tuku es ya ora ada dhuwit. Terus ora diopahi kipak pengger terus piye? Pak Pengger sapa? Wis apa? Yaine Pak Mengger. Padha ae. Lah wis mbok bon ndek ngenane ngono. Iya ngape ben aku. Tak menawa dikeki. Rasake marni barang urung tau mbok wene dhuwit. Ya ndek nang wis tak keki, Des. Wis mbok kei. Wis. Nggo blonjo. Iya, oh, tak kei 20.000 tak kon 10 dino. Cangkemem kok iso iku. 20.000 kanggo 20 dina. Lah kudune 20.000 yo sedina iki kurang. wis go ben latihan dadi wong wedok sing neriman, sing irit. Kok komo tuku beras sekilo ya dikek banyu sing akeh. Medake barang. Joko Mercu ngangel wong ngono ae. Didol. Iku malah Ketimbang ngrekoso. sing ape nuku iki sapa? Kene kok yang akeh blantik sapi. Dol murah. Ora ngarep payu, Des. Lah kok iso kondor apa ayu? Tegak mendhuwur iki wujude apa? Wujute kebo. Tegak mengisor. Menungso. Nah, kamangka umume kebo ya kebo, nak menungso ya menungso. Angel iki ora payu. Apa kok amit-amit dikon bayi? Bojoku meteng. Meteng digono padangan. Ben ketok. Maksudnya ngene iki lho. Bojomu ngene? Ngandung. Ngandung. Njaluk jlentreh. Ngandung ya apa? Pentarane ngandung. Marni aku sedina mupet lho iki setengah ndang-ndang es beduk urung teko kene. Lah mongkon teko kene iki piye? Peteng kuwi lho luwe. Setengah 10 mau ape makan ngaret iki wis. Ya iya. Lagi Mbok masak ta ora? Nek masak ya dimasak apa? kok ora masak. Menawa janjian karo bocah kono lho. Panase. Kaget tau. Wah, kebeneran kowe teko ni. Gini. Aku wis ketelak. Iya iku Ngorong. tadi tak gawakno es. Yo kowe Jian panase ra umum tenan kok. Kas apa sing paling seger iki? es Kas mantu. seger yo es teh iku kok goblok. Are mangan es seman tok. Lah iya warep piye Warep, rasane. Ora apa-apa naten ora mangan biasa. Lah sapa ni? Weh, gak tok tabje. Wit yo. Wis iya wis. Wit yo. Kok gembong iki, Mang? Hah? Kok gembong? Kok gembong? Aduh. Wah, gatuk. Leren sik. Sing ayo, Des. Kok gak mangan? Mangan sik. Awakku ben rada cilik. Aku ora Wis aku wis mangane mburi mau. Nek kowe ora mangan yo kono gandrung-gandrung karo Marni. Gandrung tenan malah. Iso gandrung. Wah, balek. Kulino dhek kok. Jalan dhewe iki. Lan dhewe apa mangan? Ya enak ada karuan. Enak ah? Ora kawan ini. Alah. Ngrasakno. Rek abah. Tak kira daging. Lha apa? Laos ebake. Kok daging iki kok ndi? Ya iya, badanku. Dik 20.000 Lah yo dhek daging. untuk daging. Malah laos iki. Lah biasane ngono ah. Eh? Rek kene anu kuwae. Kaya bakso ya. Ah, Ini aja ngono, Des. ngomong-ngomong, jangan mertu mang. Amal tak cancang nang terut gede kae lho. Tanya, Tak cancang nang ini ya. Gak ada gak mangan. Jak mangan kene lho.
panase kundes. Woi, Apa? Ojo mangan ele, aku coba ele. lah aku lho ono lho. Kok mertu ora ono nang kono lho. Nang isor wit kono malo dene Ora kaya. ono. Kalau lek ngerti kok pangan sisane. Kacang kok ana. Ojo ya le. Woi. Aku ning sarwet gede iki lho le. Nek lucu tak gambakno sego. Aku mau mangan sego le. Ono iki nang ndi kok. Suket iki ya wis ana. Aku yo pangan kue le marni. Lek marni. Le, nara kok kayak mangan aku golek dhewe ya le. Lek Joko mertu terang angel kok. Lu wis direpno kok so. Rokok iki. Ayo. Panas Gedar. iso bedal-bedal teko desa-desa Dituancang ora. wancang ngantek di cuwakel wong desa malah dikerangken cilaka awake dhewe diseneni karo Yai Pamengger. Terus silang ya blas sesuk marake rono. Ele Ajek anggene daerah kene. ora apa-apa sing akeh disyukuri. Ono. Ngono. Ini kok njaluk lakon ngene malah kon balik. Lakone Joko Mercuet. Ya wis ora Ora apa-apa, apa-apa. paceh desa mawa cara, kutha mawa tata. Wis tanggung jawab awake dhewe. Tanggung jawab awake dhewe beda karo ning kulon-kulon jane. Wis kersa nimbali ketoprak Ah. Wahyu Manggala. Awak dhewe katimbalan matur nuwun ning Bapak Hambang Ugati. Desa Puguh, Desa Puguh, Kecamatan Bulu Bantar, Kap Jatim, Jatim apa? Jawa Timur. Jawa Timur. Muga-muga sing ditetakake enggal-enggal saras, Amin. nerusake ning bangku pamulangan. Amin.
mituhu karo bapak lan ibuke. Dadi bocah sing pinter ya. Pigunane nusa lan bangsa. Iya. Wes. Wes meneh. Wes. Ya, jare luwe. Wis dirikno le Om Sarpon. Nek iki Aja ora doyan kas ya, Dak. Pangan. pangan ki sukete juju. Lah aku ngeret nganti kerubung rawe kok. Panas sing ngene direk ngarit-ngarit. Lho kok musuh gari kenapa, Cu? Kurang ijo tak wale kan ijo. Pas. Lagi jare luwe kok malah. Kayak isu kok. Kajar. Luwe kok nakal iki piye, Cu? Nakal wae. Heeh. Aku wis moh mangan suket. Aku mau ngombe banyu sumur lan telaga lek. Kok Lah, pondok bisa nang koyo kono. ngono. Aku saiki mangan daginge manusa. Ngombeku ketihe manusa. Wis tau majak musuh me. Wis telung truk. Ngarang ae. Daging menungso lho. Marai apa? Enake yo ngene iki suket. Beda lek. Beda piye? Yen pancen aku mangan suket, rambanan lan liya-liyane. Heeh. Nanging saiki manganku daging manusa mergo apa? Heeh. Nalika kowe makani aku. Ning sakjroning kranjang kuwi mbuh drijine sapa aku ora weruh. Waduh. Bareng tak sesep tak kecapke tak rasake. Rasane seger enak. Njur awakku tambah kekuatan. Ku lagi geteh ya tuh. Iya. Urung nek daginge. Apa masih daging sithik iku ya. Ya. Manggone ning ndi kok roh ae. Daging pitik nek iku nek daging sapi. Nah, Kene Sate. daging menungso. Nek wedhus ateges aku mangan bangsaku dhewe. Mula aku golek ya lek. wah, kowe iku malah Aja kaya ngono, Moh. Sing dijaluk ora. Liyane daging ae. Sebab apa kok emoh ya lek? Lah sebabe apa? Mergo inu. Inu Kowe kuwi lho sebab apa kok mau goleki aku menungso sebabe engko nek wong tuane ngerti, wong desa-desa aku dibubuki modar. Mengko sing tanggung jawab aku. Kalau mulu wong tuane ora nrimakake aku golekno ya lek. Daging menungso. Iya. Untuk karo umur pirang tahun? 10 nganti 12. 10 nganti 12. Iya. Lah iki Endi? 10 tahun menawa. Gelem inu. Daging empuk. Pak Depomo lho. Wah daginge momol iku. Iya. Mbok kon mangan lek pomo. Ya. Pateni wong. Apa itu? Mbah Mindar, Mas Mindar. Mas Mindar. Ijen kling-kling. Anake Rokin kae lho. Lah jare kepengin dipangan. Aja. Wes ora sagu aku nek menungso. Iya. Oh, Ora sampun. Nyai mertuat. Pirang-pirang dina kowe iki ndak sawang polatanmu ilmu tansah wis semu
nurut wae. Kok ora duwe ati sing ajet. Apa meneh angger jagongan karo bojo. Isine mung netesake luh. Isine mung nangis. Lho janjane iki apa sing cip apa? Ayen ana bab-bab kang wigati. Kok ya kandha karo wong lanang. Pakne. Kaya aku urip iki kaya wong ora urip. Aku urip ora iso seneng kaya wong wadon-wadon. Kok bisa kandha kaya ngono? Yo kene ora, Pak. Aku duwe anak ning kaya ora duwe anak. Aku ora bisa kaya wong wadon-wadon kae. Iso kegusikan karo anak. Iso tulang anak, ngeloni anak. Ning opo aku, Pakne? Aku mung gembol lan lairke. Ning rasa seneng kuwi ora ono babar pisan. Sawise aku lairke anakku. Lagi wae rasane seneng sampun. Anakku kok bisa karo aku. Saiki aku ora ngerti. Sepiro to gedene anakku, Pak. Iso rasane aku, Pak. Jebul. Genmu duwe ati budal. Iki mung jalaran kowe ndak pisahake marang anakmu si Joko Mercu. Wiwit umur sepasar nganti udakara iki wis kancik 17-18 taun. Mercu aku. Mestine kowe lak yo ngerti. Sawise kowe nglairake punan jagat, ya anakmu Joko Mercu. Sing wujude ora kaya jago manungsa lumrah. Wiwit tenggok mengisor menungsa, ning tenggok mendhuwur wujud kebu. Lah iki anane ndak sebratake tak dulungake ana ing alas kuburan. Mergo aku ki wangsa isin yen nganti dingeteni wong-wong ing desa Gambir Setersi. Wiwit-wise sampeyan dhewe, Pakne. Sing gembol aku saben sasi 10 dina. Yo kene sampeyan bisa kandha kaya ngono. Yen aku, Pakne, senajan to kaya ngopo kewujudane anakku. Wong kuwi sing lairke aku sing gembol aku. Aku ora isin, Pakne. Aku ora isin, Pakne. Ning nggonku nyebratake kilak yo ora ngantak gang ora. Muga dak kanteni Brojo lan Sero sing supaya dheweke ngopeni goleke pangan. Nanging bojo karo Sela kuwi ora wong tuane yo, Pak. Pitu karo wong tuane dhewe yen sing ngopeni, Pak. Aning nyatane tangga kiwa tengen sing padha ngerti kaya apa aloke. Lho bapak iki ya jalma menungsa lumrah, simboke iki ya menungsa lumrah, kok jur anak-anak wujud kaya ngono. Aku ora dipaloke tangga teparo, Pak. Jane iki dosa apa sing tak sanjang iki? Mbok menawa kowe biyen tau tumindak selingkuh ngono kok. Ora sane-ane sampean kuwi. Kudune sing duwe pikiran ngono kuwi aku, Pak. Wong sing titise iki sampean, sing duweni wiji iki sampean. Lho wiji kok nganti kaya ngono kuwi apa sampean disiki gaene nakal karo wong wedok-wedok. Ning wong aku ki rumangsaku ya lempeng galem. Ya, Tau menggak-menggok lagi. duwe anak rupane saiki wis mulai. Apa kae? Maju-maju.
ini yo keringetan kudu nyawang-nyawang. kabeh Gugup, Dik. Yo lagi ono Sepele wong deket jagongan. iso ditabrak. Cilaka, Dik, cilaka. Aki iki kesusu. Melayu iki mau. Kene kondo sing genah kene wis. Amit, Dik. Alon ditoto Kok makane nganti ditoto. kowe wong Nggih. ngono do mlayu sifat kuping iki jane ana apa? Cilaka, Dik. Aku doyak-oyak karo Joko Mercu, Dik. Oyak-oyak iki mbok menawa wayahe wetenge luwe wancine mangan ora mbok goleke pangan. Ora perkara kuwi, Dik. Wah, Joko Mercu jan ora umum iki. Ora umum piye. Nesu-nesu. Ora umum iki Kondo sing alon ora sak kesusu. Bener. yen kondo iki sing alon-alon, sing cetha. Ora sak kesusu ambekane ditoto. Kok nganti Joko Mercu iki nesu, ngamuk. Iki lak mesti ana perkarane. Ana ya Li. Perkarane ngene lho, Dik. Pancen Joko Mercu iki wetenge lesu, njaluk mangan. Terus Nah, sing dijaluki iki ora lumrahe rambanan, suket, sego ya ora. yen wiwit cilik ki yo kulinane mangan suket, mangan rambat. Senengane pancen rambanan, Dik, Ini kecil. yo banyu tlaga. Banyu telaga. Nah, yang saiki ra gelem. Wis dino iki ra gelem, Dik. Tawahi disempari, disunggari. Kok menawa dheweke wis paleh mangan suket karo rambanan. Dheweke kepengin mangan woh-wohan, buah-buahan kuwi. Dekne sepaleh mangan rambanan, nanging ora njaluk buah-buahan ya ora, Dik. Sing Kok dijaluk iki kaya wong-wong iki sego. ora, Dik. Sing Dudu. dijaluk iki ora lumrah. Ora lumrah. Kene kowe. Rono. Sing cetha. Nang arene. Ah sing dijaluk ki apa? Saiki sing dijaluk kuwi daginge menungso. Hei. Ngawur. Aja demek-demek. Joko Mercu ki senajan wujute kaya ngono, kuwi turune menungsa lumrah. Sampeyan Lho kok jaluk mangan daginge menungsa ki aja kaya waro. Sampeyan ora percaya? Ora ngandel nek Joko Mercu terakhir njaluk daging menungsa. Ayo ora percaya kok wong anak menungsa kok. Buktine iki lho ana, Dik. Buktine ki apa? Lho, kancaku Sarpon iki lho mati Dik dipangan karo Joko Mercu. Mati wis. Sarpon Mati. dipangan karo Joko Mercu. Tenan. Bener, Dik. Nek iki Iya, iya, mau iya. nek aku ora mlayu ya mesti wae dipateni yo kan. Ora dipateni blok kok. Apa? Diotot-otot dagingku. Iya. Cilaka. Saiki isih bujung karo kowe. Ijeh, Dik. Wis kono. Aku tak dulu ya, Dik. Joko Mercu. Coba cedak karo bapak lan sibukmu. Kene. Jak karo simbo karo bapak kene. Wis gedhe iki mbok yo sing pinter, aja gampang ngamuk, aja gampang nesu. Kowe marahi. Iki mau bapak lagi wae nampa Prabu milikmu. Brojo. Jare kowe iki saiki moh mangan suket, moh mangan rabanan, yo moh ngombe banyu. Jare kowe iki saiki pengin mangan daginge menungso. Kuwi bener apa ora? Apa meneh? Lekmu Brojo Kondo jare lekmu Sarpon. Iki kelakon mbok biadok, mbok pangan, iki mbok ngelingi wiwit kowe dadi nganti gedhe. Sing kula wentah sing ngopeni iki lekmu Sarpon, karo lekmu Brojo. Kok mentala-mentalane kowe mangan karo lekmu Sarpon lho. Wong lairke kowe kuwi wae wis dimusuhi karo tangga teparon. Yo kene kowe gede-gede malah kaya ngene mangan daginge menungso. Terus kaya ngopo nasibe simbok karo tangga-tangga teparon iki. Simbok jaluk marang kowe. Senajan to kamu citamu apa wae simbok tresno karo kowe. Mula mari yo nggo mangan daginge menungso
Simbok. Dosa apa sing tak sandang? Aku anak ora ngerti bebetening Simbok. Sing gembol sangang sapsi 10 dina. Yo kene apa ngerti nek dikandani Simbok kok ora manut mercu. Terus Simbok kon piye to nyawang kahanan sing kaya ngene mercu. Kabeh sing luput dudu sapa-sapa. Sing luput bapak. Bapak, Kowe kok bisa nyalahake bapak iki? Jur salah punggon ngendi? Kalamun bapak dadi wong tuwa sing tanggung jawab. Tresno karo mercu. Apa bapak nate ngupakara aku? Nate gendong aku? Nate bopong aku? Wiwit cilik nganti dewasa. Bapak nyeblatake aku ana ing alas Purwa. Apa ateges ngono kuwi tresno? Yen ngono bapak iso anak-anak. Nanging bapak ora iso nganakake. Apa bapak isih duwe anak aku sing wujude kaya ngene? Ya. Joko Merju, yen kowe ngluputke lawan bapak, aku nglenggono. Aku nglenggono yen aku sing luput. Jalaran apa? Tenane nggonku nyebratake lawan kowe. Ora teges bapak iki gething keburu sengit utawa isin duwe anak sing wujude kaya kowe iki ora le. Ya mung wae bapak lan simbokmu ki mung jaga marang alok ing kabeh para wong-wong ing desa Gambir Seketi kene. Coba rasakno. Ayo mung tangga kiwa tengen saperangan sing ngerti yen to bapak lan simbokmu duwe anak sing wujuding kaya kowe wae bebasan. Tangga kiwa tengen ki padha awak padha nyecenges lawan simbokmu. Saben simbokmu metu saka omah angger ketemu tangga teparo padha idu. Saben kepregok simbokmu padha menggok. Coba rasakno pikiran le Joko Merju. Yo kaya ngono kuwi nganti bapak teges nyebratake kelawan kowe ana ing alas Purwa. Ning lak yo tak kanteni lekmu brojol lan lekmu sela to. Yen pancen petela kaya ngono, Pak. Ateges tangga teparo ora ngerti bebudening liyane. Bapak sing gawe desa Gambir Seketi ateges cikal bakal Gambir Seketi. Oh, iya. Wong dadi sapa sing ora artine? Mula pun njaluk liyane bapak. Sapa sing natoni mang wong tuaku salah tetep tak buak. Aja ya le. Wis kabeh iki ndak tampa kanthi becik awak ing para tangga separo sing wigati yen bisa iki aja mbok bacutake yen kowe kepengin mangan daginge manungsa ya le. Aku njaluk sedina njaluk siji ae Pak wetengku lesu. Dadi kowe sedina njaluk jatah menungsa siji kanggo panganmu. Iya Pak, sedina suwengi kuwi. Ya. Yen pancen karepku kaya ngono mbuh budi akalku tak saguhi le. Matur nuwun, Mbok. boleh. Pak, Kepiye? aku tak ning mburi awakku kesel, Pak. Ayo kono wis langsung turu kono. Ono apa? Sampeyan iki piye to yo? Aku ora larangan aku ora mangan daging. Lho lah kok malah sampeyan sanggup sumargo golek daging. Sampeyan mlebu ning desane wong. Entuk bocah siji sampeyan gawa meneh dipangan mercu. Gimana sesuke meneh golek bocah meneh. Sampeyan mlebu ning desane wong meneh. Ya itu sampean ora konangan bisa waras. Lah kan hidup sampean konangan. Apa awak sampean ora kabeh digebuk karo wong sak desa-desa. Ayo kaya ngene iki abote dadi wong tuwa. Kapan? Ono gayoh saja. Monggo.
panembe sepisan kula ngertos dhateng kita. Lajeng dika niku paring asma sinten wingking saking pundi? Sampun limrah. Menawi panjenengan menika dereng nate srawung kalih kula. Jalaran kula kalih panjenengan dereng nate ketemu. Nggih. Menawi panjenengan menika dereng ngertos tenanipun kula salah satunggaling nayaka praja saking Majapahit. Punggawa praja saking negari Nggih, Majapahit. leres. Lajeng paring asma sinten? Den baguse Haryo Jejetan. Den baguse Haryo Jejetan. Temenggung ana ing kraton Majapahit. Ya niki agemane punggawa ning praja Majapahit yo niki. Biar sarwa Ora duwe apa-apa. Lah, iki sing mbedakake merga derajatku lan derajatmu iki beda. Merga derajatmu ana ing ngisor, mbok menawa aku derajat mapan ana ing tengah. Dadi kudu bisa milah-milah. Sandang penganggo utawa ketemu karo punggawa ning praja kudu jen kinajen. Tenan nggih mboten kuat yen bojo kula tuku ngoten-ngoten niku. Wah, ya ora kuat. Iki wae upama tidol. Mbok menawa kena nggo urip 7 taun sak anak turunmu. Mas Inten Mutiara iki dadekke siji. nggih dipun wanuhaken kemawon. Lajeng sinten jenengan? Kula menika ingkang peparab Ki Pamengger Ki Ajar Pamengger. minangka dados manca kakinipun tiang-tiang ing dusun Gabir Seketi mriku. Lajeng nika simah panjenengan. Menika bojo kula mertua. Nuwun sewu. Lha nggih, Loro Gung Haryo Jejetan. atus pundi? Kok ngantos kejarang-jarang dumugi wonten ing padepokan Gambir Seketi kala wau. Estunipun wonten wigatos menapa? Ngeten lara-lara. Menawi mboten klentu Desa Gambir Seketi utawi pertapan Gambir Seketi menika rak tasih kalebet ereng-erengipun alas Purma. Nggih. Menika isih wewengkon wonten Majapahit. Taksih kalebet wewengkon ing Kraton Majapahit. Nalika kula lumebet wonten ing Desa Gambir Seketi kula ngertos plangkat. Saksampunipun kula ngertos plangkat kula waos pertapan Gambir Seketi. Ngaten. Nanging ingkang dadosaken cingak, ingkang dadosaken gumun sajroning ati kula. Desa niku sepi banget kados dene boten wonten ingkang manggeni. Lara-lara kados pundi. Adakane menawi desa menika ora nggih rame. Sok kala mangsane kepanggih kalian pawongan-pawongan ingkang nembe kemawon pados pangupa jiwa kangge ngurapake keluarga. Nanging niki benten. Sepine kados dene kaya dene kuburan. Lah niki lho sing dadekke tandha pitaken sak Jerman. Ngaten nggih, Doronggung Haryo Jejetan. Napa sebabipun dusun Gambir Seketi mongko wiyar? Nggih. Biar sanget niki. Kok ngantos sepen panci siang kori-kori utawi lawang-lawang sami dipun tutup. Muloso Tenanipun tiang-tiang Gambir Seketi menika sami ajrih. lho. Apa nek demit ngono kuwi? Boten, Ana setan. boten. Apa sekirane akeh brandal-brandal sing mapan ana ing ereng-ereng alas Purwa iki gambar risah. Boten. Lajeng yang jalari niku napa kok nganti kawula-kawula wonten Gambir Seketi padha wedi. Ajrihipun menika jalanan ing dusun Gambir Seketi niku enten tiyang ingkang seneng mangan daginge menungso. Sampeyan niku ampun gojek. Saestu Piye niki. piye? Mboten tiyang mangan tiyang. Mboten wong mangan wong. Ning endi jagat? Rak menungso iki panganane sego, panganane gegodhongan, panganane woh-wohan. Iki kok ning desa Gambir Seketi kok aneh menungso mangan menungso iki lho. Iki lho aneh banget. Niku saestu. Saestu mboten. Dadi iki tenan. Nggih. Kira-kira pawongane iki wong pira? Alah namung setunggal. Sampeyan ngendika
Sampeyan teng mriki niku dados manca kakine sak desa nen Gambir Seketi. Lho, sampeyan iki dituwake mboten saged nyekel pawongan sing mangan menungso kala wau. Kanoman-kanoman Gambir Seketi niki dikelumpuke kon gebuki. Pun malih kok namung tiyang kalih 3 ngantos gangsal. Nggih. Tiyang sedoso kalih dosa niku mawon boten wantun nyepeng kalih si tiyang kala wae. Senajan to wong 10 iso ora wani nyekel pawongan sing manungso. Boten wani. Perkara niku gampang. Perkara niku gampang. Gampang itu. Sahrene wewengkon Gambir Seketi tasih kalebet kawula ana ing Mojopahit. Lah, sarene kula niku gadah tanggung jawab ngentemke Kraton Mojopahit. Perkawis menika mengke kula ingkang tanggel jawab. Kula pengen kepanggih kalih menungso sing sok demen mangan daging menungso. Saestu napa Tak juwing-juwing tuandane tak kethok-kethok kok lombok iris kok buncis mengko useng-useng. Estu niku sampean wantun. Lho. Ngadepi menungso sing seneng mangan daging menungso. Sampeyan durung ngerti kondange Haryo Jejetan. Tung lor Haryo Jejetan, tung kidul Haryo Jejetan, tung kulon Haryo Jejetan, tung etan Haryo Jejetan. Kok isih ora percaya sampeyan niku? Yen ngaten matur nuwun. Mula saka kuwi mengko duduhke adakane menungso kuwi mau mapane ning ndi aku pengen ngerti. Mboten adoh saking griya mriki kok. Ora adoh saka kene. Sampeyan to mulih ing wingking Jopi. Lah. Biar. Ayo. Bojo kula kok jalan-jalan. Iki sapa, Pak? Iki tadah, Pak. Ayo iki le. Ora apa-apa. Sampeyan kok mangan aku. Kok sampeyan ora wedi kali niki? Weteng kuluwe, Pak. Atur napa kula kok wedi. Lah niki menungso sama menungso. Kok mboten wedi? Mboten wedi mergo niki anakku kula. Dadi menungso sama menungso iki anak sampeyan dhewe. Nggih. Wah, jenenge sinten iki? Joko Mercu. Joko Mercu. Mercu. Yen kowe mangan aku, dagingku wis ora enak. Mergo aku kulino ngombe. Mergo aku kulino jajan-jajan kaya ngono kuwi. Sepo rasane? Jajan apa iku? Ya wis ngono kuwi lah getuk goreng. Tenan, kowe pengen mangan daging menungso. Daging ora gadah. Aja. Ora ana daginge iku. Iki wis aku kakang poso. Ora enek daginge blas. Awake Balung-balung nek kari balung tok ora ono daging. Aku sak eling-eling kaya Mbah Ambeh. Kowe kaya aku lho. Mersu. Bener, kowe seneng mangan daging menungso. Iya. Malah kebeneran. Pripun? Tekaku wonten ing desa panjenengan Gambir Seketi. Tenane badhe nganakaken Giri Sayembara. Lajeng sayem durung lho. Marang sapa wae kawula ora hidup. Cilik gedhe nom tuwa. Cilik bisa ngendarat Bandar Subali saking Granti bakal nampi nugroho saking Sodalan Sinon Prabu Bromartungga. Saya bisa mateni yen kowe Mercu kowe lumereka ana ing Granti. Ning kono akeh banjir getih, sarah mayit. Yen mung kadoh kalau mangsa mudake menungso kono papan durunge. Toke Ayo dalane. tak duduke. Ayo aku lah yo ora sido golek bakal anakmu. Nek pane curigane rasane atiku kok kuwatir was-was wae senajan kok kaya apa wong kaya anake awake dhewe. Koyo kono Ya, diawat-awati. wis tak awat-awatani saka kaduan Ya, sing omah ya. ya. Patih Bandar Pati. Kanjeng Adipati Bandar Subali. Piye?
pikantuk pangestu panjenengan Haryo jejetan kula jotosi plang-pleng kula sadi dial melayu mundur ninggalaken Kadipaten Grati. Yen ngono ganti untuk kemenangan. Inggih, Ning kowe kabeh aja nganti kendhat ing kaprayitan yo. Bapak. Opo? Aneh. Inggih. Enggak mendur wujud kepemengisor manusa lumrah. Tak takonane. Monggo Kanjeng Adipati. Di sana ora teges aku tambuh karo kowe iki ora. Nanging pancen lagi sepisan iki aku ngerti karo kowe. Yen pancen kowe bisa tata jalmu, sapa sing dadi arep? Aku Joko Mercu. Gambir Seketi omah. Waneh. Wujud sing kaya ngono kok bisa tata jalma gumun. Kowe gumun? Iya. Kowe ya gumun? Belas ora gumun. Aku yo wis kondang kawentar Wayu Manggala isone gawe lakon kebo marcuet. Regeten ae aku. Wis golek kanggane netizen. Lah iya. Ora usah mbok rasa. Sisane maido ora ora jalukan opo piye. Ora usah digagas. Joko Mercu. Iya. Kok nganti kowe temekon ning Tapel Wates Kabupaten Grati. Njur mengkuwi Gatiop. Ados saka Gambir Seketi. Iya. Aku arep goleki Bandar Subali. Apa wis ngerti pawongane? Kabar pisan durung. Yen pancen kowe durung ngerti ndak wene ngerti. Bandar Subali saktenane wis ana ing pengarepan. Aku dhewe. Bandar Subali, Piye metu? ayo melu aku munggah ning tenggang. Tak gawa ning Majapahit. Loh, yen ngono kowe kongkonane wong-wong Majapahit. Mbah kongkonan mbah apa? Kalamun aku bisa rangket marang kowe, gedhe mateni karo kowe. Nugroho kanggo ning aku. Mercu, tak jaluk kanthi banget kowe aja nyambur perkara kulon perkara Majapahit. Bali. Aku gelem bali yen bareng karo kowe Bandar Subali. Kowe gelem bali apa ora? Mbah, Ora iku. ingkang atos-atos. Bandar Subali. Tejo teratatma jur torawana